Sopo pirana musik-musik Lah yo apa? jenengan jaluki no. Musik apa kodok ngorek apa. Aja aja kodok ngorek kok enek. Eh, untuk operator bisa nggak untuk musiknya Kebogiro? Nggih, kedap wonten prosesi pengalungan. Paringi Kebogiro nggih Mas. Di situ pengalungannya sabar. Di sini. Singnya di sini. Nanti ini hanya penyambutan aja dulu. Siap. Sebelum acara kami mulai, untuk kedua orang tua calon pengantin putri yaitu Bapak Mariono dan Ibu Sutami, kami mohon untuk menyambut calon pengantin laki-laki Rahmat Rianto Alimatia Kesehatan. Untuk kedua orang tua calon pengantin putri Yosi Anjasningrum, Sarjana Terapan Kesehatan, yaitu Bapak Mariono dan Ibu Sutami, untuk segera menjemput calon pengantin laki-laki Rahmat Arianto Alimatia Kesehatan beserta dengan keluarganya. Pelan-pelan Bapak Mariono dan Ibu Sutami menuju ke hadapan calon pengantin putra Rahmat Irianto Alimatia Kesehatan. Selanjutnya Bapak Mariono dan Ibu Sutami akan memberikan unjukan tirta wening. Ibu memberikan keris untuk calon pengantin putra Rahmat Rianto Alimatia Kesehatan. Selanjutnya Bapak dan Ibu memberikan unjukan tirta wening untuk calon pengantin putra bahwasanya Bapak Mariono dan Ibu Sutami dengan tulus ikhlas menerima kehadiran keluarga besar Bapak Mulyani dan Ibu Mahdaria. Bapak Mariono dan Ibu Sutami menggandeng calon pengantin putra menuju meja akad nikah. Dengan perasaan haru, bangga, dan bahagia, calon pengantin putra menuju meja akad nikah karena sesaat lagi status lajang akan berubah
menjadi suami. Calon pengantin putra beserta dengan keluarga besar Bapak Mulyani dan Ibu Mahdania menuju meja akad nikah diiringi oleh sanak famili dan keluarga. Selanjutnya untuk musik boleh berhenti terlebih dahulu, terima kasih. Orang tuanya kasih kursi, enggak pengantinnya. Orang maksudnya biasanya kita minum harus di tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang saya hormati keluarga besar Bapak Mariono dan Ibu Sutami. Yang saya hormati keluarga besar Bapak Mulyani dan Ibu Mahdania. Petugas KUA, Bapak Ibu para tamu undangan yang berbahagia. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana pada kesempatan pagi hari ini kita bisa berkumpul, kita bisa bersilaturahmi, menyaksikan dua hati berbeda prinsip disatukan oleh cinta. Dan insya Allah dengan acara pada pagi hari ini, Saudari Yosi Anjasningrum, Sarjana Terapan Kesehatan, dan
Rahmat Rianto Alimatia Kesehatan atas nama cinta dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam selalu kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga syafaatnya kelak bisa membawa kita dari zaman kegelapan menuju zaman yang terang benderang, yakni Artinul Islam. Bapak Ibu para tamu undangan, sebelum acara kita mulai, marilah kita bersama-sama membaca suratul Fatihah, khususnya untuk acara pada pagi hari ini, supaya berjalan dengan lancar tanpa ada halangan apapun. Alaniyah Al-Fatihah. Amin, amin, ya robbal alamin. Selanjutnya yaitu prosesi penyerahan mahar secara simbolis. Kami panggil Ibu Sutami selaku orang tua dari calon pengantin putri Yosi Anjasningrum dan Ibu Mahdaniah, ibunda dari Rahmat Rianto Alimatia Kesehatan, untuk bisa mengikuti prosesi penyerahan mahar secara simbolis. Ibu Mahdaniah selaku ibunda dari Rahmat Rianto Alimatia Kesehatan akan memberikan mahar yang akan diserahkan langsung kepada ibunda calon pengantin putri Yosi Anjasningrum Sarjana Terapan Kesehatan, yaitu kepada Ibu Sutami. Alhamdulillah, penyerahan mahar secara simbolis sudah diterima oleh Ibu Sutami. Selanjutnya yaitu prosesi penandatangan administrasi pernikahan. Sebelum penandatangan administrasi pernikahan, kita akan panggil calon pengantin putri Yosi Anjasningrum Sarjana Terapan Kesehatan untuk berada di meja akad nikah karena akan melakukan prosesi penandatangan administrasi pernikahan. Calon pengantin putri Yosi Anjasningrum Sarjana Terapan Kesehatan didampingi oleh sanak saudara berjalan menuju meja akad nikah karena akan melakukan prosesi pendatangan administrasi pernikahan. Musik
Calon pengantin putri Yosi Anjarningrum Sarjana Kesehatan berjalan diawali oleh Putri Domas, yaitu saudara famili dari calon pengantin putri, membentuk pagar betis atau pagar pelindung untuk calon pengantin putri Yosi Anjas Ningrum Sarjana Terapan Kesehatan. Begitu cantik, anggun calon pengantin putri menuju meja akad nikah karena akan mengikuti prosesi penandatanganan administrasi pernikahan dan akan dilanjutkan dengan prosesi akad nikah. Alhamdulillah, calon pengantin putri Yosi Anjasningrum Sarjana Terapan Kesehatan telah berada di meja akad nikah. Selanjutnya untuk petugas KUA dari Kecamatan Talo untuk memimpin prosesi penandatanganan administrasi pernikahan.
Alhamdulillah, penandatangan administrasi pernikahan telah selesai dilaksanakan. Selanjutnya kami akan menyampaikan beberapa hal terkait prosesi akad nikah. Wali nikah atas nama Bapak Mariono, alhamdulillah sudah berada di meja akad nikah. Saksi dari calon pengantin putri Bapak Pario Hadi Mulyono, alhamdulillah sudah ada di lokasi. Dan saksi dari calon pengantin laki-laki yaitu Bapak Abdul Senuri Turyanto, dan alhamdulillah sudah lengkap semuanya Bapak. Alhamdulillah, selanjutnya yaitu prosesi akad nikah akan diawali dengan khotbah nikah, akan dipimpin langsung oleh petugas dari KUA Kecamatan Talok. Yang bertugas kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, kita berkumpul dan berada di tempat ini dalam rangka akan menyaksikan prosesi akad nikah antara Rahmat Rianto bin Mulyani dengan Yosi Anjas Ningrum binti Mariono. Tentunya kehadiran kita bersama-sama di tempat ini insya Allah akan menjadi doa dengan harapan akan menghantarkan dan menjadikan keluarga ini menjadi keluarga yang bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Mengawali prosesi akad nikah, kita dengarkan bersama-sama khutbah nikah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala alladzi amarana bin nikah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, alladzi ja'ala nikaha sunnata rasulih. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salata wa salaman ala habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsiya wa iyaya bittaqwallah, faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'al Allahu fihi khairan katsira. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Saudara Rahmat Rianto bin Mulyani, sebelum saudara dinikahkan dengan Yosi Anjas Ningrum, saudara diminta untuk memperbaharui 2 kalimat syahadat yang diawali dengan kalimat istighfar. Ikuti saya tuntun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahaladzim. Allazi la ilaha illahu. Allazi la ilaha illahu. Al-hayyul qayyum. Al-hayyul Al-hayyul qayyum. qayyum. Al-hayyul qayyum. Al-hayyul qayyum. wa atubu ilaih. Wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Ashhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Dan saya bersaksi pula bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. Bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Baca surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya, Saudara Rahmat Rianto sekali lagi diminta keikhlasannya untuk berniat. Niatkan dalam hati karena Allah bahwa pernikahan saudara hari ini dengan Yosi Anjas Ningrum semata-mata karena Allah. Dengan harapan insya Allah akan mendapat ridha dari Allah. Amin. Jadi berniat dan niatkan dalam hati karena Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya serahkan perwalian saya kepada Bapak Penghulu KUA Kecamatan Talo untuk menikahkan putri saya yang bernama Yosi Anjas Ningrum binti Mariono karena Allah. Ya, dengan memohon izin dan ridha dari Allah, dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, saya terima amanah ini untuk dilaksanakan. Konsentrasi. Fokus ya. Astagfirullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Diulang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai saudara Rahmat Rianto bin Mulyani, saya nikahkan saudara dengan seorang perempuan yang bernama Yosi Anjas Ningrum binti Mariono, yang mana walinya telah mewakilkan dan menyerahkan perwaliannya kepada saya untuk menikahkan Yosi Anjas Ningrum dengan saudara
dengan mahar uang 2.500.000 rupiah dan 2 gram logam mulia tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Yosi Anjasningrum binti Mariono dengan mahar uang 2.500.000 rupiah dan emas 2 gram logam mulia dibayar tunai karena Allah. Saksi? Sudah. Ya. Alhamdulillah. Tidak diulang ya. Tidak usah diulang karena memang sudah sah. Oleh karena itu dengan mengucapkan kalimat alhamdulillahirabbil alamin, mari kita berdoa dan mendoakan sama-sama semoga dengan disatukannya dan dijadikannya antara Rahmat Rianto dengan Yosi Anjasningrum dalam arti sudah disatukan dan dijadikan menjadi pasangan suami istri yang sah. Insya Allah sah menurut ajaran syariat agama kita yaitu agama Islam dan sah menurut undang-undang perkawinan yang berlaku ditandai dengan adanya pengakuan dari negara lewat Kementerian Agama sehingga terbitlah yang namanya kutipan akta nikah atau biasa kita sebut dengan buku nikah. Oleh karena itu mari kita berdoa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الحياء منهم والأموات إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوة ويا قاضي الحاجات اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء. Ya Allah, padukanlah cinta keduanya, yaitu cinta antara Rahmat Rianto dengan Yosi Anjasningrum sebagaimana engkau memadukan cintanya Nabi Adam dan istrinya Siti Hawa. Wa alif bainahuma kama allafta baina Ibrahim wa Hajar. Ya Allah, anugerahkan kepada mereka keturunan yang soleh dan solehah sebagaimana engkau anugerahkan keturunan yang soleh dan solehah kepada keluarga dan keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. Wa alif bainahuma kama allafta baina nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Ya Allah, jadikanlah keluarga mereka menjadi keluarga yang bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah sebagaimana engkau anugerahkan kepada keluarga junjungan kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluarga yang bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallam alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya kana wa ya nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dengan selesainya kita ikuti bersama-sama prosesi akad nikah antara Rahmat Rianto dengan Yosi Anjasningrum. Maka mulai detik ini, mulai saat ini saudara Rahmat Rianto sudah sah dan sudah resmi menjadi suami dari Yosi Anjasningrum. Sehingga segala tanggung jawab dari keluarga Yosi Anjasningrum beralih kepada saudara Rahmat. Setelah sah dan resmi menjadi suami, maka tentu ada amanah, ada tanggung jawab yang harus saudara jalankan. Apa bentuk tanggung jawab itu? Itu sudah tergambar di dalam lembar terakhir buku nikah, yaitu di sigat taklik. Tidak usah dibaca ya, tidak usah dibaca. Tapi nanti saudara Rahmat kalau duduk-duduk santai, ambil ini buku nikah, baca dan kasih dengar istrinya apa itu isinya sigat taklik. Karena sigat taklik itu adalah janji suami terhadap istri. Di dalamnya ada 4 poin isinya. Salah satu di antara 4 poin itu mengatakan bahwa seorang suami wajib. Ada kata-kata wajib di dalamnya. Apa yang dimaksud wajib? Kalau dikerjakan mendapat pahala, tetapi kalau ditinggalkan pasti juga mendapat dosa. Jadi kata-kata wajib itu mutlak saudara lakukan. Apa itu? Wajib memberi nafkah. Ingat, nafkah ada 2 macam. Ada nafkah lahir, ada nafkah batin. Dua-duanya wajib saudara lakukan. Itu gambaran ya. Alhamdulillah. Selanjutnya petugas KUA Kecamatan Talo akan menyerahkan buku nikah kepada
Rahmat Rianto, ahli media kesehatan yang saat ini telah sah dan resmi menjadi suami dari Yosi Anjas Ningrum. Alhamdulillahirrabbilalamin. Penyerahan buku nikah telah selesai dilaksanakan. Saat ini akan dilakukan prosesi pemasangan cincin pernikahan dari kedua mempelai untuk bisa berada di kursi pelaminan untuk mengikuti prosesi pemasangan cincin pernikahan. Petugas dari gedung bisa untuk mengklirkan meja akad nikah yang saat ini berada di depan panggung pelaminan. Prosesi pemasangan cincin pernikahan dari sang suami untuk istri tercinta. Pemasangan cincin pernikahan dari sang suami untuk istri tercinta. Cowok dulu kepada istrinya, suami untuk istrinya.
Selanjutnya dari istri ke suaminya. Alhamdulillah karena sudah sah, sang suami akan mencium kening sang istri tercinta. Cium tangan terlebih dahulu, habis itu mencium kening sang istri. Selanjutnya sang suami akan mencium kening sang istri tercinta. Alhamdulillah, masnya masih grogi, sudah sah menjadi suami masa grogi. Ya, selanjutnya adalah penyerahan mahar dari sang suami kepada istri tercinta. Ya, selanjutnya penyerahan mahar dari suami kepada istri tercinta. Kepada yang terhormat Bapak Mariono dan Ibu, untuk mempersiapkan diri maju berada di pelaminan untuk foto bersama dengan kedua mempelai. Terima kasih. Selanjutnya kepada Bapak Mariono beserta dengan Ibu untuk bisa foto bersama dengan kedua mempelai. Selanjutnya persiapan untuk Bapak Mulyani beserta dengan Ibu.
Selanjutnya kepada Ibu Sutami berada di samping dari Bapak. Iya. Untuk Bapak Mulyani beserta dengan Ibu bisa langsung ikut bergabung foto. Terima kasih untuk Bapak Mariono beserta Ibu bisa turun. Bapak bisa berpindah. Iya. Terima kasih. Satu sesi foto. Setelah ini kedua mempelai akan berganti busana karena akan mengikuti prosesi panggih adat Jawa. Terima kasih. Untuk kedua mempelai bisa turun untuk berganti busana. Terima kasih untuk kedua mempelai bisa turun untuk berganti busana karena saat lagi prosesi panggih akan segera dilaksanakan. Sambil mengisi waktu untuk pergantian busana,
calon pengantin, Bapak Ibu para tamu undangan dipersilakan untuk menikmati hidangan yang telah disediakan dan akan dihibur langsung oleh campur sari kesayangan kita, campur sari New Kalista, campur sarinya Indonesia, dan kerjasama bareng dengan Trisno Shooting Video dan Dalmi Rias yang beralamatkan di Batuaraya 10.
Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak Ibu para tamu undangan dan selamat menikmati hidangan yang telah disediakan. Acara pada pagi hari ini yaitu acara akad nikah dan resepsi Yosi Anjasningrum Sarjana Terapan Kesehatan, putri kedua dari Bapak Mariono dan Ibu Sutami, dengan Rahmat Rianto Alimatia Kesehatan, putra kedua dari Bapak Mulyani dan Ibu Mahdaniah. Dan sesaat lagi Bapak Ibu para tamu undangan akan menyaksikan prosesi panggih yang akan mempertemukan kedua pasangan Yosi Anjasningrum dan Rahmat Rianto dalam balutan dan busana adat Jawa dari Galeri Sanggarias Dalmirias yang beralamatkan di Batuah Raya 10, bekerja sama langsung oleh foto dan video syuting dari Trisno Video dan akan dihibur oleh campur sari kesayangan kita, campur sari New Kalista, campur sarinya Indonesia, pimpinan dari Bang Jo yang beralamatkan di depan Lamtamal ya. Jadi Bapak Ibu para tamu undangan pada pagi hari ini akan dihibur sangat meriah dari campur sari dan video syuting dari Trisno Video. Jadi untuk campur sari bisa untuk memberikan hiburan 1-2 lagu sambil mengisi waktu menunggu kedua mempelai untuk berganti busana. Sekali lagi untuk campur sari Nukalista bisa memberikan 1 atau 2 lagu untuk mengisi waktu pergantian busana dari kedua mempelai. Kami persilakan, yuk campur sari New Kalista. Monggo Mbak Erika, Mbak Eka, dan satunya lagi saya agak lupa karena terlalu cantik kayaknya ya. Monggo Mbak Asri. Dihibur 1-2 lagu karena mengisi waktu calon kedua mempelai masih berganti busana karena sesaat lagi akan mengikuti prosesi panggih.
kosong rasane priyo midiro sajagat raya kalingono wakilan samudra Narailah
J. Bapak Ibu para tamu undangan, kami ucapkan selamat datang dan selamat menikmati hidangan yang telah disediakan. Dan terima kasih juga sudah dihibur oleh artis-artis cantiknya New Kalista, campur sarinya Indonesia. Ya, tadi sudah 2 tembang lagu. Yang pertama yaitu Pengantin Baru, yang kedua apa Mbak? Nyidam Sari. Nyidam Sari bablas apa? Caping cengkir wungu. Aku kira mudeng, aku wong Jawa tapi ra mudeng belas lah. Jadi Bapak Ibu para tamu undangan masih menunggu kedua mempelai berganti busana. Kita akan bersenang-senang terlebih dahulu ya Mbak ya, menghibur tamu-tamu undangan. Cumangan bayaran tok, nyanyi, lungguh hae ya. Oke, jadi Bapak Ibu para tamu undangan akan dihibur artis-artis cantiknya New Kalista. Hari ini berpakaian merah merona. Merah marun, marun atau merona? Marun ya. Monggo dihibur lagi dari New Kalista. Oke, siap. J, monggo Mbak Erika sik sing ngadeg ya. Ya monggo Mbak Erika. Ambek ngisi waktu. Hah? Hah? Lah ya karo tengok-tengok. Heeh, karo lungguh hae nang ngono. Oke. Monggo Mbak Erika. Dihibur tamu-tamu Bapak Ibu para tamu undangan sambil menikmati hidangan sarapan atau makan siang pada siang hari ini. Dan sambil menunggu waktu untuk pergantian busana dari kedua mempelai.
Sampun Mbak Erika. Sing loro iki nyapa? Nggih, monggo Mbak Eka. Nggih. Heeh.
Matur sembah nuwun Mbak Eka Sanjaya. Saniki giliranipun Mbak Asri. Ya monggo Mbak Asri, lagune napa Mbak Asri? Ya Mbak Asri, lagune napa Mbak? Oh melatiri nje, monggo nje. Sekecaken. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak Ibu para tamu undangan dan selamat menikmati hidangan yang telah disediakan. Sambil menikmati hidangan makan siang, Bapak Ibu para tamu undangan dihibur oleh Campur Sari New Kalista, campur sarinya Indonesia, kerja bareng dengan Tresno Video dan Dalmi Rias yang beralamatkan di Batuaraya. Yo, monggo Mbak Asri, dados.
Nggih, matur sembah nuwun Mbak Asri. Bose New Kalista lagi teko. Nggih, luar biasa. Ngene iki aku ya untuk bayaran apa ora Om Jo? Setengah lho, tak gawa lho. Aku MC setengah lho iki Mang Wesan. Heeh. Ditambahi bayaran piro iki engko? Mosok dikei pucuke 50.000 nek disuwek. Kayak selawe. Oh, malah dikei selawe malahan. Tuku permen ra iku. Nggih. Heeh, Bapak Ibu para tamu undangan, karena saat lagi adicara panggih badhe kawiwitan untuk tim rias dari Dalmi Rias bisa untuk mempersiapkan diri. Nggih. Nah, sekali lagi yang bertugas pembawa teman-teman dari pengantin putri, teman-teman dari pengantin putri bisa untuk mempersiapkan diri. J. Musik paringi kebogiro dhisik Mas. Binarung suraning pradangga munyo hangangaring kamu praba hambabar ketiuping puspa warna kaya ana gandha hangambar arum ketiuping samirana manda kawis tinggal jenggaring temanten putri mijil saking panti busana panti ateges papan busana ageman mijil saking busana ateges miyos saking papan agemen nedya sumarak wonten ngarsanipun Bapak Ibu para lenggah
manjing ing sasana rinengga. Panganten putri hangagem busana kang satwaretna. Hangemba busananing garwanata. Katon pating gemebyar, pating pencurat. Lamun rinumpaka ing kukara, yayah silih pernah. Hanganggem puspita rinonce ingkang uga rina kasamparaken ing pemandhengan tengen. Lamun ketiuping samirana kongas gondangi hangebaki sakjroning pawiwahan. Geter pater kaya ana teja kang manter. Horek sakjroning sasana pawiwahan. Bebasan sorak hambata rubuh suarane. Kodhok ngorek. Kodhok ngorek. Awet kena pangribawaning risang temanten kekakung ingkang ketingal agung, ageng lan wibawa. Temanten kakung lamun cinandra bebasan kurang candra luwih warna. Dasar pekik ing warna dedeg bediksa pengawak pradata. Langkung sinosaban busana kang tinetes benang kencana. Sumunar anggilar-gilar nanging datang hameng dengi. Tukar kembar mayang. Tukar kembar mayang ini berarti saling menukar kelebihan dan kekurangan calon pengantin dan bisa menerima kelebihan dan kekurangan kedua mempelai. Salajengipun inggih punika sawatan gantal. Temanten kekalih kiyo hambalang sawatan gantal. Suruh temurose ngemuwerdi wusnya manunggal sajiwa hanya wiji. Mila lajeng kaiket talining apalakrama temah ambabar bebayan sejati. Kemlawe ataning temanten putri dalah kakung hambalang gantal ngistakaken kondang asih dene temanten kakung piwales hambalang gantal ngestakake gondang tutur. Temanten kamu ajeng kanthi tanggap asta pratandha lamun dededhira sampun dados pasangan ira. Ginadang gadang sageta mempuh gesang mandiri pribadi. Kedua mempelai sudah dipertemukan. Ingkang juru rias inggih punika Ibu Suldalmi. Sabanjure temanten kekalih badhe angrejengaken adicara injak tigan.
paling asta mulya bagus Rahmat Rianto nuntun midak tigal nganti pecah piar pecah saknalika surasane kanthi legawa Bagus Rahmat Rianto ngoncati jagating jejaka ngambah ing alami palakrami kedah pecah nalar lan pemikiran saged ngugemi jejebahanipun sabanjure Nini ingkang putri Yosi Anjasningrum hambasuh sukipun Partondo Kormat ingkang garwa dumateng garwanipun sabanjure temanten kekalih cekat cekut trampil trengginas tandingipun Ibu Juri Rias inggih punika Ibu Sudalmi hanyegepi selindur ingkang warni reta lan seta ing pundak temanten sarimbit nuntun cineping pojoking sindur tengen langkiwa dene Bapa Mariono muter kaping 3 inggih punika pertanda bahwasanya dimanapun sang suami berada sang istri harus setia menunggu di rumah dan begitu juga sang suami dimanapun berada akan selalu setia kepada istri tercinta. Nuntun cinepeng pojoking sindur tengen lan kiwa dene Bapa Mariono tinuntun tumuju Sekaratrate dinampang dening Ibu Sutarni ngemu kekudangan laras moyo ngemu kekudangan putra kekalih jroning bebrayan kaangkah sageta tansah teteking pengati-ati pepayung budi rahayu tresna lan kamamula apa dene rasa lire tepa sirik marang kaduragan ingkang beta
kembar mayang inggih punika Tukimin dalah lasang rangi sarjana farmasi. Engkang putri Dobas inggih punika Pungkri Aprilia, Vera, Farhah, Aisyah Sinta Ramadhani, Cecil Maulida, Nur Asia Azahra, dan Aryani Ananda Putri. Domas kecil inggih punika Muhammad Al-Faiz Pranata dalam Muhammad Rasya Saputra. Sang Subuh Manggolo inggih punika Yuk Tanti Epeledut saking Sanggarias Ibu Sudalmi. Tresno pamrih ing karukunan kamawula ngantos ing wajib dene rasa sembodo ing driya tan wingkuh sawireng kewuh kukuh bakuh kadi ageng gunung waja. Anakku ngger sak loro sira tak lungguhake wonten ing papan kamulyan biyen sing tak lungguhi aku lan ibumu. Mula wiwit dina iki ya ngger anakku sak loro sira tak lungguhake wonten ing papan kamulyan. Muga-muga sliramu yo ngger sak loro sageta dados pribadi keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah disirikake marang kaduraken. Sabanjuripun kalongan sindur Bapak Mariono badhe hanindakaken adicara pangkon. Wos prapting Patmasana nunten penganten kepangku kinempet kempit dening Bapak Mariono ing padha tengen lan kiwa ngambaraken naker lan antep-antep sepira rasa abot lan tresnane Bapak Mariono. Sabanjure ibu paring dawuh. Ibu paring dawuh. Bapak kira-kira abot sing ndi Bapak? Alhamdulillah Bapak Mariono sampun nampi lan boten beda-bedaken pundi anak piyambak lan pundi anak mantu. Kekalih sampun dipun wangsuli putra piyambak. Salajengipun Bapak Mariono badhe tanem jero.
hamaring kelawan pamuji Bapa Mariono Gya pemantit kekalih katenem lenggah ing dampar kencana ngemu karep sawasnya winisuda sinengkaaken ngaluhur hanglagahi dampar bebrayan sageta kang putra subur sampulur akur lir sedulur gampila pados sandang lan nedya tanpa antara lamu lenggah kekancengan Bagus Rahmat Riyanto hanggadai upacara kacar kucur kacar kucur lambangi nafkah lahir lan batin kang kasok ring Nini Dewi Yosi Anjasningrum ketampi tinalangan kacu kang sinulampeni bebasan datang beripil ketang mung sawiji ngemu pralampita Nini Dewi Yosi Anjasningrum lampun hanampi gyokas kaya saking Bagus Rahmat Riyanto sageta gemi nestiti ngati-ati pinter ngubeng ke rezeki lan pinter jaga guna kaya garwa ing tembe dimen pantes lamun kasebut wanita kang sejati sak banjure Nini Dewi Yosi Anjasningrum dalah Rahmat Riyanto badhe nitipaken kacar kucur dhumateng Ibu Sutarni Yosi Anjasningrum dalah Rahmat Riyanto temanten kekalih badhe nitipaken kacar kucur kagem Bapa Mariono dalah Ibu Sutarni Bapa lan Ibu kinasih kula titip kacar kucur nggih Bu paring donga pangestu mugi-mugi bebrayan sakmangke sageta gangsar anggone pados sandang bogan lan pangan lan sageta sakmangke kula Mas Rahmat Riyanto saged nindakaken kewajiban rukun Islam ingkang kanggo gangsal inggih punika naik haji matur suwun sanget nggih Ibu lan Bapak matur sembah nuwun Bapak lan Ibu mugi-mugi panjenengan sageta paring donga restu lan pitulungan dhumateng kula sak banjure temanten kekalih badhe hanindakaken adicara dulangan utawi kembul bujana
punika ugi namung arupi sanepa Sri temanten kekalih jroning ngembat brayat sageta nunggalaken raos lahir lan batinipun. Gadahana watak abot sapi dipun junjung, anteng sami dipun cangking, bingah susah dipun raosaken sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Salajengipun temanten kekalih badhe dipun lajengaken adicara ujuk toya wening. Sareng-sareng pinanganten kekalih puniku ugi namung pasemon sageta jroning bebrayan si penganten tansah ngenangaken keweningan tetek ing kesabaran nggadana watak hayom hangayomi ugi pralambang temanten kekalih badhe ngraosaken madu indah pernikahan. Salajengipun badhe dipun lajengaken adicara sungkem saderengipun adicara sungkem kawiwitan kula aturi dumateng Bapak Sutarman sepeda malih dumateng Bapak Sutarman nggih Bapak Sutarman dipun aturi minggah wonten ing Dampar Kencana. Sepindah malih Pakde Sutarman dipun aturi minggah wonten ing Dampar Kencana. Sepindah malih dipun aturi Pakde Sutarman minggah wonten ing Dampar Kencana. Dipun iringi gending Ibu Pertiwi sungkem. Pakde Sutarman sakmenika badhe mundhut kerisipun temanten kakung samangke temanten kekalih badhe tumuju wonten bapa lan ibu kinasih nyuwun donga pangestu. Pakde Sutarman mundhut keris temanten kakung sabanjure temanten kekalih tumuju wonten Rama dalah ibu kinasih.
kalenggahan punika Sri temanten kakung lan putri kapangreng haturaken sembah pangabekten wonten ing ngarsaning Rama dalah ibu kinasih repepeh pindho soto meterangan kepareng hanguswa pepodo umpami matur mengaten duh Rama saha ibu pepunden kawula ingkang ngukir jiwa raga kawula saha kasutapan kawula sangang wulan sedasa dinten ing guwa garbaning panjenengan ngantos lair dumugi dewasa kula ngaturaken sembah pangabekti kersa Rama tuwin ibu paring berkah pangestu anggen kula hamiwiti mangun keluarga ing madyaning bebrayan anyar Ger anakku sak loro dak pangestuni anggenmu bebrayan yo Ger pawalingku yo Ger aja nganti lali sing pinter-pinter momong garwamu yo Ger aja tukar padu tondo eling marang sabaring ati muga-muga anggenmu jejodohan lan bebrayan tansah pinaringan rahmate Gusti ingkang Maha Suci. Sabanjure temanten kekalih badhe nyuwun tambah pangestu dumateng tiyang sepah temanten kakung. Ngestakaken dawuh Rama saha ibu duh Rama saha ibu kawula nyuwun tambahi pangestu dumateng panjenengan mugi-mugi anggen kula manggon keluarga pinaringan gangsar lancar kalih saking rubeda nir ing sambikala Ger putraku sak loro dak pangostoni yo Ger anggonmu jejodohan muga-muga tulus raharja atut runtut kaya mimi kang nembe mintuna mulya uripmu wiwit donya nganti swarga sing tatak anggonmu nampa panandang datang gampang arnutung yen pinaringan putra wayah muga-muga tansah migunani tumrape nusa bangsa lan agama matur sembah nuwun bapa dalah ibu kinasih
sampun paring donga pangestu dumateng kula lan garwa. Salajengipun Pakde dipun aturaken hamasang keris dumateng temanten kakung. Pakde sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Matur sembah nuwun Pakde nggih. Salajengipun inggih punika foto pangeston rukun bakoh kokoh dadya pribadi ingkang sae. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun Pakde sampun paring donga dumateng temanten kekalih Yosi Anjasningrum Dalah Rahmat Riyanto. Salajengipun inggih punika foto pangeston kula aturi dumateng Bapak Mariono Dalah Ibu Sutarni. Foto pangeston dumateng temanten kekalih. Semonggo Bapak Mariono Dalah Ibu paring foto pangeston dumateng temanten kekalih. Nggih, foto pangeston. Yuk foto dulu. Kedua mempelai foto bersama dengan Bapak Ibu dari pengantin putri yaitu Bapak Mariono Dalah Ibu Sutarni. Alhamdulillah. Pada kesempatan siang hari ini baju pengantin dan seluruh prosesi adat dari Dalmirias yang beralamatkan di Batuaraya, Bapak Ibu dari pengantin putra bisa merapat untuk foto. Monggo Bapak lenggah walih, Ibu posisinipun nggih.
Bapak Ibu para tamu undangan yang berbahagia, saat ini akan diikuti prosesi pembuangan kembar mayang atau bucal kembar mayang. Sang Subo Manggolo, yuk tanti epeledut, hamiwiti Sang Subo Manggolo. Sakwingipun Sang Subo Manggolo inggih punika Muhammad Al-Faris Pranata dalah Muhammad Rasah Saputra. Dilajengaken hambeto kembar mayang inggih punika Bagus Tukimin dalah Bagus Lasah Rangi sarjana farmasi. Salajengipun ingkang Putri Domas inggih punika Pungki Aprilia, Vera, Farhah, Aisyah Sinta Ramadhani, Cecil Maulida, Nur Asia Asahra, dalah Aryani Ananda Putri. Sang Subo Manggolo, yuk tanti epeledut. Ngestakaken dawuh tumuju wonten ngarsane temanten kekalih Bagus Rahmat Rianto dalah Roro Ayu Yosi Anjasningrum. Salajengipun Sang Subo Manggolo ngaturaken temanten kekalih badhe hamucal kembar mayang. Dipun paringi musik Ninggal Katresnan. Mboten Sang Subo Manggolo hamiwiti mbucal kembar mayang. Sakwingipun kembar mayang inggih punika temanten kekalih Bagus Rahmat Rianto dalah
Roro Ayu Yosi Anjas Ningrum. Sakwingipun temanten kekalih inggih punika Bapak Mariono dalah Ibu Sutarni. Sakwingipun inggih punika Bapak Mulyani dalah Ibu Mahdaniah. Alon-alon gandes luwes Sang Suba Manggala tinuntun badhe hambucal kembar mayang. Yuk Tanti Epeledut, penari cucuk lampah Sang Suba Manggala saking Sanggarias Dalmirias beralamatkan wonten Batuaraya 10. Para sederek temanten kekalih handherekaken bucal kembar mayang. Monggo Mas ninggal katresnan.
Sabar sik, Mas. Sabar. Asik, asik, asik. Gayane yuk, jas. Asik. Aja heboh-heboh, masuk angin kok. Asik, asik. Wes nganggo deodoran to ra iki mau. Mambune sampe ning kene yuk. Asik. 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 Kok ketoke ngantuk ngono? Asik. Iya. Jas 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 jas. Asik. Nangis sadroning atiku. Asik asik asik. Asik asik asik. Asik asik asik. Jas. Oke. Aja muter-muter kakean. Sirah ngelu kok. Asik
encok wis. Encok ora kuwi, aja ngentut. Heeh. Aja lali pawalingku. Asik. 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 Jos. Kang Satya Satu. Asik. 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 Nganti sak elingmu. Nggih. Heeh. Matur sembah nuwun nggih campur sari New Kalista. Campur sarinya Indonesia yang sangat luar biasa. Bapak Ibu para tamu undangan yang berbahagia, waktu sudah menunjukkan pukul 11.48 menit. Sebentar lagi akan memasuki waktu sholat Jumat. Jadi untuk Sang Subo Manggolo dan Putri Domas untuk mempersiapkan diri foto bersama dengan kedua mempelai. Sekali lagi kami ucapkan selamat datang kepada Bapak Ibu para tamu undangan dan silakan untuk menikmati hidangan yang telah disediakan. Sambil menikmati hidangan akan dihibur oleh campur sarinya Indonesia, yaitu campur sari New Kalista, pimpinan oleh Bang Jo. Jalan dakwah nggih Om. Nggih, heeh. Salajengipun monggo Om Jo dipun aturi hamewiti campur sari New Kalista. Nggih. Sugeng rawuh Mas Giyanto. Nggih, terima kasih tentunya kepada adik saya Dimas Kenny yang pada tepatnya hari ini hari Jumat tanggal 26 Desember tentunya kebetulan juga hari Natal dan saya sudah pembawa acara adik kita tentunya untuk memimpin acara ini awal hingga akhir lekas ngantos pungkas Purwomadya ngantos wusono tansah manggih rayu kalujan sakderengipun kula hambuka wiwarning pagelaran campur sari Kalista Dimas Kenny kula aturi dono swanten riyen ragetan mungsak pupuh monggo. Mbok iki apa? Heh? Mbok wae apa neh? Lagu ora usah. Heeh, tak kei lagu aku sing nyanyi, sampean sing joget. Oke, nggih, nggih. Yo, lagune apa sing penak ya iki, Om? Nemen, nggih monggo nemen Mas, nemen. Yo, aku iso apa ora iki nemen iki. Yo monggo yo.
Abi nyanyi. Wes ndang mlaku ndang jogeti ayo. Ayo ndang joget sing apik yo. Asik. Kita goyang kembali bareng si centilnya Indonesia. Kudune kowe ngerti tresnoku nomor siji pena elemu mblenjani janji kowe teko ngelarani usahaku wis kurang kematiku wis pol-polan pas aku dolan jebul ketemu kowe ning dalan apa sakno asik ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting bahagia Asik, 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 asik. New Kalista campur saringnya Indonesia. Asik. Pikir bahagiamu aku gampang. Sikat. Ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting bahagia nanging apa walesanmu ning aku kowe luwe nilai dhewe kowe ninggal aku ninggal tatu kurang apa aku mertahanke kowe malah ngeboti liyane asik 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 Pikiran bahagiamu aku gampang. Sing. ngomong jalukmu piye tak turutane tak
berlaku mau anggap sepele. Cas. Oke, terima kasih. Luar biasa Mas Kenny. Om. Ya. Aduh tenan Om Joni kono Om. Ya, ini acara selanjutnya akan melaksanakan yaitu acara bubak kawah. Bubak kawah kang dipun aturaken pepunden kula Kadang Sepuh Pepunden kula Bapak Duryanto, monggo wedal kasumanggaaken nuwun. Matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Suparno Bangjo ingkang sampun paring wekdal kagem kawula. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa duriyati ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa ya ayuhan nas usikum ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqalallahu ta'ala bil khitabil karim. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan Allahumma barik lana fi rajabah wa sa'bana wa balighna ramadhana. Al-ayah. Nuwun kawula nuwun dumateng para pepunden mini sepuh sesepuh miwah haji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang daat pinundi. Boten kata lumben dumateng para alim, para ulama, para ustadz lan para kiai ingkang ngrinten kalawan dalu tansah sinandingan kitab suci wahyuning Ilahi Rabbi ingkang minangka panuntun kiblating lembahan budi ingkang tansah tinengga menggah petuah-petuahipun. Dumateng para nayakaning praja satriya ing negari sae ingkang tasih lumagang karya punapa dene ingkang sampun purna karya ingkang pantes nampi pakurmatan saha ingkang minangka pandam-panduming kawula dasih ingkang tansah kawula hormati. Boten kata lumpen dumateng para bapak dalasan para ibu
tamu undangan kakung Sumanawa Putri ingkang daat kalingga murdaning akrami ingkang tansah kawula hormati. Tan kantun dumateng adik Pramuladi muda tumaruna wonten ing laladan wilayah Jalan Sunu mriki ingkang kawula tresnani lan kawula banggaaken. Minangka trahipun bangsa Nuswantara ingkang linambaran Pancasila pramila kawula datan kendhat tansah ngajak sareng-sareng ngenepaken raos ngeningaken cipta rasa miwah karsa kanthi manungkul wonten ngarsanipun Gusti ingkang akarya loka nun inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun ganjar kawilujengan dhateng kita sedaya ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan saha kanugrahan katitik wonten rikalenggahan siang menika jangkepipun wonten ing dinten Jumat Pahing Surya kaping 6 Rajab 1457 Hijriah. Kula dalah panjenengan sami tasih saged makempal manunggal wonten Bali Wisma pahargyan saking keluarga panjenenganipun Bapak Mariono dalah Ibu Sutarni kawontenan sehat wal afiat pinayungan kararjan tinebihna saking Nirbaya nir ing samikala. Salajengipun sholawat ugi salam mugi katetepaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Nabiullah Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun ingkang ngasta rahmatan lil alamin. Piyambakipun ingkang minangka uswatun hasanah lan piyambakipun ingkang ngasta bimbingan tuntunan miwah ajaran ingkang ginelar wonten syariat agami Islam. Tentunipun ingkang kula lan panjenengan sami lampahi rinten kalawan dalunipun. Kanthi ing pangajab mugi sedaya ingkang rawuh rikalenggahan siang menika wabil khusus keluarga besar Bapak Mariono dalah Ibu Sutarni sak gotrah kula wangsa mugi kagolongaken tiang-tiang ingkang pinaringan syafaat utawi pitulunganipun benjang wonten ing dinten yaumul qiyamah. Amin. Dene ingkang salajengipun paripeksa kawula gempil wekdal kamardikan handika sami awratipun kawula ngemban jejiban luhur ngemban wus pangandikan kapurih ngaturaken hadicara bubaan utawi bubak kawah. Hambok bilih ing sak mangke anggen kawula mratitisaken hadicara bubaan wonten gonyak ganyuk ing ngatur kula wonten tumpang suhipun pangandikan kawula hang lenggana bilih kawula namung titah sawantah ingkang tansah kagungan kekhilapan tuwin kalepatan kawula pribadi tansah mawantu-wantu nyun pangapunten dumateng handika samu nyun donga pangestu para pinisepuh para tamu undangan kakung Sumanawa Putri mugi anggen kula nindakaken jejibahan luhur wonten ing kalenggahan siang menika sageta tansah pinaringan lancar sageta sembada kang jinangka jumbuh ingkang tansah kinayuh. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun kula badhe mbubak kawah. Ingkang kawula bubak simpenanipun Bapak Mariono dalah Ibu Sutarni. Ingkang arupi toya tirta-tirtaning Den Wadahi cupu Manik Astagina wonten ing Gendaga Kencana tutupipun Sabar Narima. Kancingipun tali rasa tuwuh dilimuh mentah wonten ing kayu koldi. Ipinanganten sekalian badhe mbangun kutha Binangun
Sajroning kutha Binangun wonten Bungkul Kencana. Petetanipun Nyira Turangga sejati pinetik tan kenaning owah sininggol tan kenaning alum nggih menika petetanipun Dewa Nata Nawasanga. Kersanipun Gusti ingkang Maha Suci badhe katurunaken wonten ing Ngarsapada. Kagem ngarak Sri penganten sekalian, pengarakipun Sri penganten sekalian kaderekaken para midodara midodari saketi kirang sawiji jangkepipun nyidukun sejati. Jinabingan malaikat 700 kawandasa sekawan ingkang winastanan kayu klepu Dewa Ndaru parijata kencana gedang emas debok suwasa kang wus sumindhe mila kadamel ngarak Sri penganten sekalian. Sri penganten sekalian tinundungan derajat angsal syafaat kaumumaken para nabi, para wali, para sesepuh, pinisepuh, para tamu undangan kakung Sumanawa Putri. Sri penganten sekalian tinindungan kembang cempaka sawakul, kasumpingan kembang sepasang kaapit sendang pancuran, kasandingan sendang kang agung, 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 agung kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lung gadung tumelung njaluk rambatan, wong liya dadi sedulur tan bisa pisah saklamiya. Megaring Sang Agung sareng binuka ing wanara kang tinutup puniki. Kinarya birat kang kanang ila-ila pepalining para kina awit Mahargya Atmaja netepi darmaning asepuh mantu ingkang kaping kalih. Bapa Maryana dalah Ibu Sutarni kepareng mbubak kawah. Mbubak resmining Dewi Portimah kang katon cahya sekembaran kang sayoga winastan Gendaga Kecana setunggalipun ingkang winastan Gendaga Mulya. Binukaing kanang Gendaga Kamuryan mijil cahya seta kalawan cahya reta. Cahya seta sinebut cupu andi mandalika dumadosipun saking pakartinipun bapa. Menggah cahya seta sinebat cupu manik astagina dumadosipun saking pakartinipun ibu utawi biyung. Cahya kekalih temah manunggal ing guwa garba saking dayaning rasa mulya sareng kalian dumawahing kala mangsa keparanga Gusti ingkang murbeng dumadi paring wiji sejati Ibu Sutarni kalampahan nggarbeni. Kanang kama ngambah alam Eka Kamandanu, kalih Candra ngambah ing alam Dwi Panunggal. Dene tigang Candra ngambah ing alam Trilokamaya, katelah alam Gondar Gandir sisip sembirining kirang bejanipun saged rentah kepisan. Gagar wigar anggenipun nggarbeni. Nanging saking agenging pangatos-atos si jabang bayi kawawa ngancik sekawan wulan linampahan ngambah ing alam catur hangga jati. Walagang rumegang guwa garbenipun ibu awit kadayan saking sari-sarining bumi, geni, banyu, angin sumusul gangsal wulan linampahan si jabang bayi ngambah ing alam Panca Yitna Jati. Si jabang bayi sampun paring gana bau sumusul 6 wulan linampahan si jabang bayi kawawa ngambah ing alam Satloka Jati. Ing alam punika sampun pinaringan sifat jangkep sumusul 7 wulan linampahan si jabang bayi kawawa ngambah ing alam
Sabto Kawawa Jati. Alam punika mbok bilih si Jabang Bayi kababar saking guwa garbenipun Ibu Sutarni si Jabang Bayi sampun saged waloya jati. Jati temah mulya awit si Jabang Bayi pinaringan Pancandriya jangkep. Ananging ing alam punika para rawuh si Jabang Bayi dereng wancinipun lair. Duk nalika ngancik wolung candra linampan ngancik ing alam hasta sabda jati. Si Jabang Bayi patrap semedi maladinding cedhakep saluku yoga nutupi babahan hawa sanga ngeningaken Pancandriya mandeng pucuk ing grana sekalian binerat sanyoga sinidikara. Nutlasitaning Herwana katarimah semedinipun duk nalika ngancik sangang candra linampan wonten ing alam nur Nawa Purma Jati. Salajengipun Nawa Candra Dasa Hasta minyak langse Mandragiri mulya lahir si Cenger si Jabang Bayi kababar saking guwa garbenipun Ibu Sutarni. Lahiripun si Jabang Bayi sinarengan sederek sekawan marmarti kakang kawah adi ari-ari ingkang mijil saking Margawina. Lahiripun si Jabang Bayi nggih menika mijil pawestri ingkang kaparingan sesilih kusumaning ayu yosi anjasningrum sarjanatran kesehatan. Putri nomor kalih saking Bapak Mariono Ibu Tari lan dipun paringi tetenger sampun jangkep saklajengipun tan kacarios pamaksudipun tiyang sepuh ingkang kagungan tuwin ingkang kasasan ing dinten piniji wonten ing dinten Jumat Pahing surya kaping 26 Desember 2026 utawi wonten surya kaping 6 Rajab 1937 Hijriah sampun hamiwiti ngebyur ing madyaning bebayan agung. Sampun kajatuh krami, sampun kajatuh krama kalian anak bagus Rahmat Riyanto ahli madya kesehatan putra Tanoyo saking panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Mulyani darah Ibu Mahdaniyah ingkang mijil saking Laladan Kalimantan Selatan. Ingkang sampun ijab kabul miturut satataning nagari lan dhaup miturut satataning adat widiwidana kang sinengker wonten ing tlatah mriki. Sri penganten sekalian bikak gedhong keblat sekawan gangsal pancer ingkang kaleres dipun lenggahi. Salajengipun anak kula Sri Pinanganten Sarimbi badhe mbikak gedhong ingkang wonten wetan. Gedhong putih werninipun paringipun si Bapak Mariono dene isen-isenipun beras perak timah sloka lan sanes-sanesipun sedaya kala wau pirantosipun anak kula Sri Penganten Sarimbit anggenipun badhe lelumban wonten ing madyaning bebrayan enggal. Salajengipun anak kula Sri Penganten bikak malih gedhongipun ingkang wonten kidul gedhong abrit werninipun. Peparinganipun saking Ibu Tarni dene isen-isenipun dandang kendil kenteng tembaga perunggulan sanes-sanesipun sedaya kala wau kangge kebetahan anak kula Sri Penganten Sarimbit anggenipun mbangun wisma enggal. Salajengipun anak kula Sri Penganten dereng marem buka malih gedhong ingkang wonten kilen gedhong kuning werninipun dene isen-isenipun emas picis inten Raja Brana. Sedaya kala wau kangge pirantosipun anak kula Sri Penganten Sarimbit anggenipun ngebyur lelumban wonten ing madyaning bebrayan.
Salajengipun anak kula Sri penganten dereng narimah mbikak malih gedhong ingkang wonten ler. Gedhong cemeng werninipun menika pinangka peparingipun Sang Kaki. Dene isen-isenipun pacul arit dandang pecok linggis. Sedaya kala wau minangka wesi Pulosari. Ing benjangipun badhe dipun dadosaken pirantos tetanen anak kula Sri penganten Serambit anggenipun lelumban wonten ing madyaning bebrayan. Dene salajengipun anak kula pengantin sekalian dereng narimah malih mbikak gedhong ingkang wonten tengah gedhong kebak werninipun mencep ingkang sampun pinayungan songsong tunggul agung pinaringan kanugrahanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa dene isen-isenipun inggih menika slamet kersanipun Gusti kang akhirya jagat Suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti sapa sing miwiti ala wahyune bakal sirna merga layu mekaten kala wau menggah anggen kawula ngemban wuwus pangandikan ngemban jejiban luhur pratitesaken adicara bubaan ingkang kasan panjenenganipun keluarga ageng panjenenganipun Bapak Mariono dalah Ibu Sutarni wonten gonyak ganyuk ing ngatur sepindah waweh kawula pribadi tansah nyuwun ingkang saageng-agengipun saderengipun ingkang salajengipun kula badhe hamedharaken mengjasi bubaan. Sesaji bubaan menika wonten kalih werninipun ingkang sepindah awujud toya jam nggih toya Perwitasari ingkang astanan toya jam-jam sak kekembaran ingkang mangke badhe dipun raosaken kalian Bapak Mariono dalah Ibu Sutarni sekalian dene raosipun benten-benten kantun ingkang ngraosaken wondene ingkang angka kalih wonten ing Gendaga Kencana ingkang winastanan kuali tutup sak kekembaran sejatosipun kuali tutup sak kekembaran menika wadah kaya nipun panjenenganipun Bapak Mariono dalah Ibu Sutarni wondene wadah ingkang angka sepindah wadah bahan tasih mentah dene isen-isenipun pari jagung kentang kimpul gadung walur lan sak pinunggalanipun wondene wadah ingkang angka kalih nggih wadah ingkang sampun mateng ingkang sampun dipun masak piantun putri wonten ing wingking isen-isenipun jadah wajik opak ceriping lan sanes-sanesipun mekaten menggah sesaji bubaan sampun kawula aturaken dene ingkang salajengipun kula nyuwun pitulungan dhateng Bapak Mariono dalah Ibu Sutarni Bapak Mulyani dalah sekalian Ibu supados mbikak napa nggih leres napa nggih mboten isen-isenipun bubaan kados dene kula aturaken wonten ing ngajeng saderengipun haji cara mbikak gedhong menika kawiwitan kula nyuwun Bapak Wiro Pradangga supados ngiringi gending sampak pratandha acara bubaan sampun dipun buka. Terus pundi Pak Wiro Pradangga? Nyuwun tulung Pak Mariono dipun pegang mriki kalih Bu Sutarni kalih Bapak Mulyani kalih Ibu Mardina. Mangke rumiyin kula aba-aba kula paringi napa aba-aba mangke sareng-sareng dipun bikak nggih.
Bismillahirrahmanirrahim. Niatin sun buka bubaan acara bubaan sageto pinaringan barokah ridhanipun Allah. Bapak Mariono dalah Ibu Sutarni sampun resmi mbubak kawah wonten ing dinten Jumat Pahing tanggal 6 Rajab 1997 Hijriah. Setunggal kalih 3. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Nggih. La. Bapak Mariono dalah Ibu Sutarni, Bapak Mulyani dalah sekalian Ibu menika njenengan pirsani bilih acara bubaan wonten kalenggan siang menika kados dene punapa ingkang kawula aturaken wonten ing ngajeng sampun leres isi-isinipun wonten dele kawak, wonten kacang kawak, wonten beras kawak, wonten gadung kawak, wonten sedaya barang-barang kawak, wonten pari kawak, sekawak-kawakipun acara utawa isen-isenipun bubaan tasih kawak penganten sarimbit. Tak nggih ngoten nggih? Wah, mboten kompak nggih. Nggih, saklajengipun ing mriki kawula badhe mratitisaken napa ingkang kawula aturaken wonten ing ngajeng katur bilih wonten acara bubaan menika ugi wonten toya Perwitasari, toya zam-zamipun Indonesia ingkang winastanan air kelapa. Dados menika monggo Bu Sutarni, Bapak Mariono saged dipun raosaken sejatosipun toya Perwitasari menika rasanipun kaya menapa. Monggo kula mboten saged matur jenengan mangke ingkang raosaken. Monggo. Kula awas tumbak. Lah, sampun. Sakmenika Pak Mariono rumiyin. Monggo dipun kersakaken bismillahirrahmanirrahim. Pripun Pak Mariono raosipun toya Perwitasari? Manis, seger. Bapak Mariono sampun raosaken toya Perwitasari ngendikane raose manis tur seger. Sedaya kala wau mboten lepas saking anak kula lan panjenengan sami ingkang sampun ngebyur wonten ing madyaning bebrayan agung. Mugi-mugi Bagus Rahmat Riyanto dalah kusumaning ayu yosi anggenipun ngebyur wonten ing madyaning bebrayan agung pinaringan kegesangan ingkang manis lan seger. Mekaten nggih Pak Mariono. Nggih, sakniki monggo Ibu Sutarni riyin. Nggih. Mangke. Monggo dipun raosaken Ibu Sutarni. Pripun raosipun Ibu Sutarni? Seger mantep. Menika Ibu Sutarni nggadahi raos kiambak nggih menika seger tapi pun tambahi mantep. Nggih kula kinten mekaten sedaya wau mengku donga ingkang dipun tujuaken dhateng putra-putri ingkang sampun kaleksaknan ijab kabul wonten ing kalenggan enjang menika mugi anggenipun
bangun wisma saged tansah pinaringan seger tur mantep. Tegesipun seger tur mantep menika nggih ekonominipun nggih saged lumampah lancar mengalir kados dene air ingkang mengalir wonten Sungai Nil. Mekaten ingkang salajengipun Bapak Mulyani. Dos pundi niki sing ingkang setunggal Bapak Mulyani monggo Bapak Mulyani dipun raosaken. Pripun Bapak Mulyani? Manis seger. Nggih. Wonten kalenggahan enjing menjelang siang menika napa melih menika dinten Jumat bilih Bapak Mulyani sampun raosaken toya Perwitasari nggih raosipun manis tur seger. Dados nggih melih sepindah malih bilih sedaya kala namung mengku donga kagem putra-putri kita sedaya ingkang sampun lelumban wonten ing madyaning Beberan Agung mugi tansah antuk keberkahan, mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keluarga ingkang ayom-ayom tentrem, kabejan kamulyan fid dini wa dunya wal akhirah. Mari Ibu Mardania. Mari dititipi Bu. Bagaimana Bu rasanya air Zam-Zam Indonesia? Manis enak. Ya, Ibu Mardania pada kesempatan ini yaitu mohon maaf kami pakai bahasa nasional karena Ibu Mardania itu asli kelahiran Kalimantan. Jadi Ibu Mardania tadi merasakan yaitu rasanya manis dan enak. Semua tadi menuju ke anak-anak kita sekalian. Mudah-mudahan Mas Rahmat dan Mbak Yosi di dalam mengarungi bahtera rumah tangga segera mendapatkan momongan, dan momongan tersebut adalah mudah-mudahan jadi anak yang soleh dan solehah. Sebagai pelengkap dalam rumah tangga, momongan adalah sangat penting. Mudah-mudahan Allah ijabah ngabulkan apa yang menjadi keinginan kita bersama, dan muga-mugi saged tansah sembodo kang jinangka jumbo ing tansah kinayuh. Mekaten kala wau menggah adicara bubaan ingkang kasandang kalih panjenenganipun Bapak Mariono adalah Ibu Sutarni. Mugi-mugi Allah ngijabah sedaya pikajengipun saged rawe-rawe rantas malang putung acara bubaan kabul kersane Allah Subhanahu wa taala dipun seseni para rawuh sedayanipun wonten ing dinten Jumat Pahing Surya kaping 26 Desember 2000 langkung acara bubaan sampun kaleksanan. Monggo ingkang salajengipun sareng-sareng bermunajat nyuwun wonten ngarsa dalem Allah. Mugi-mugi acara bubaan ingkang kasandang saking panjenenganipun Bapak Mariono dalah Ibu Sutarni keluarga, Gusti Allah tansah njangkung kawilujengan pinaringan rahayu slamet saklaminipun. Biridhoi Allah Subhanahu wa taala wa bil syafaati Rasulillah ila hadratina bil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa aswajihi wal awliyatihi wad dzurriyyati wa ahlil baitil kiram syaulillahi taala lahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahman. Syiratal ladzina an'amta 'alaihim walabdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad warduhanahum bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirina hamdan aimin hamdan yu'animah wa yukhafi masyidah ya Rabbana lakal hamdu kama yang bakhili jalalikan gatimun sultanik Allahumma taqabbal wa asul tawabah ma akhorna minal qur'anil azim wa ma halalna wa ma sabahna wa ma astaghfarna wa ma solaina ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wasilatan wa rahmatan nasilatan wa barakatan samilatan Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhumma kama rabbayani syairah walil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal anwat innaka sami'un qaribun mujib da'wat innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fil jasyatina wa siyadatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabilal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma hawin 'alaina fi sakaratil maut wa najatal minan nar wal afi 'indal hisab Allahumma ansil rahmatan wal maghfiratan 'alal qubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila hadiyatan wa ismuhu fil jazalil baiti keluarga panjenenganipun Bapak Mariono dalah Ibu Sutarni anggenipun ngawontenaken hadicara bubaan wonten kalenggan siang menika mugi Gusti Allah tansah ngijabahi ngabulaken ingkang dados panyunipun Allahumma ya Allah barokah keluarga panjenenganipun Bapak Mariono dalah Ibu Sutarni anggenipun gelar pawiwahan pahargyan netepi darmaning aspuh hami waha putri siwinipun sageta kasembadan ya Allah sageta kasembadan ya Allah sageta kasembadan ya Allah mugi tansah pinaringan barokah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alil lil muttaqina imama Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Allahumma ya Allah berkatilah kusumaning ayu Yosi Anjas Ningrum ingkang sampun kaleksanan jinatuh krama kalih panjenenganipun anak bagus Rahmat Yanto mugi tansah pinaringan barokah saking ngarsa dalam Allah kanthi kebarokahan mugi dadosaken keluarganipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kanthi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saged nuwuhaken generasi muda ingkang soleh lan soleha Allahumma salamatan Bapak Mariono dalah Ibu Sutarni keluarga Allahumma salamatan Bapak Mulyani dalah Ibu Mahdaniyah sekeluarga Allahumma salamatan dateng sedaya ingkang rawuh wonten pahargyan pawiwahan wonten ing gedung serba tamarungan ini mugi tansah manggih kawlujengan ya Allah mugi manggih keselamatan ya Allah mugi selamat wilujeng fid dini wa dunya wal akhirah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakati bisiril lahumul al-fatihah walabdulin amin amin ya alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wala haula wala quwata illa billah mekaten kala wau menggah sedaya rangkaian hadicara adat widiwidana ingkang sinengker wonten ing laladan mriki ingkang winastanan hadicara bubaan utawi bubak kawah sampun kapiarsa wonten kekirangan kalepatanipun samudayanipun kawula pribadi tansah nyuwun pangapunten ingkang akhiripun saking kula cekap billahi taufik wal hidayah jazakumullahu khairan khatiron assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
wekdal kawula wangsulaken dhateng panjenenganipun Bapa Pambiyawara Bangjo. Matur sembah nuwun, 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 nuwun.
Cek satu tes. Monggo adicara badhe kalau pikang niku adicara Sukawari Suko niku acara lipur. Menika badhe kula mbuka barane padran campur sami kalista dipun kairing gending hatansah sesanti mulya ingkang sampun kabiarsa katindakaken dumateng para-para seneman kawula menika ingkang sampun sowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan ingkang badhe mbuka monggo salamipun kemudian tansah manggih rahayu kawilujengan nuwun. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula kepareng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu. Wa ala muridun wariyadin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ahma ba'du. La haula wala quwata illa billah. Para pini sepuh sesepuh aji sepuh pepundhen sepuh ingkang hanggunging mastuti dumateng pepuyaning kautamen saha dumateng para tamu kakung mewah putri ingkang penaku ing pakurmatan saha dumateng para priyagung pangemban pangbating praja kasatriyaning negari ingkang dados pandhem panduming kawula dasih ingkang winengku ing pakurmatan saha dumateng para muda mitra werda ingkang sinudarsana malih artur kunjuk wonten ngarsanipun dumateng panjenengan ingkang kehormatan pepundhen kawula Bapak Maryono miwah Ibu Sutarmi saha dumateng panjenenganipun kadang pisan Bapak Mulyani miwah Ibu Mahardinia. Monggo kanthi asma dalem kawula dherekaken ngaturaken manungsa puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala.
bilih wonten ingkang ganas yang punika Gusti sampun paring kathah kenikmatan lho nika, kenikmatan iman, kenikmatan kesehatan, kenikmatan jasmani, kenikmatan rezeki, kenikmatan kesempatan sehingga kula paring sampe seket makempal manunggal nyawiji wonten gedung Tamaronang ing mriki Indonesia hanya keseni teman-temanipun Bapak Mariono Mewah Ibu Sutarmi sampun saged netepi dharma-dharmane asepuh ngentas pitulus amiuh putra putranipun menika Rayu Yosi anjas ningrum SPR Kes sarjana terapi kesehatan ingkang putra ingkang kekalih sangkipanipun Bapak Mariono Mewah Ibu Sutarmi ingkang sampun kajinantuk rami lan ugi ingkang sampun kadhawuhaken dumateng putra bagus Rohmat Rianto AMD Kes ahli madya kesehatan putra ingkang kekalih dumatengipun Bapak Mulyani Mewah Ibu Mahadiniyah sedanipun kanthi lulus raharja lan ugi boten katrumpen monggo sareng-sareng selawat sarta salam kunjuk dumatengipun Nabi Agung Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kawula tenggo-tenggo sapanipun binjang wonten yaumul kiamah amin ya rabbal alamin. Nggih kula ing mriki pawiyaning campur sari kalista kula akan ngaturaken nderek pangayu bagyo dumatengipun Bapak Mariono Mewah Ibu Sutarmi mugi-mugi keluarga sak mangke dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah dados keluarga ingkang thayyibatun waldatun thayyibatun qabul kokoh anggenipun bangun bali wis mo saged ayem tentrem hangayomi saged ngantos keluarga ingkang dados kaki-kaki utawi nini perlah pertama sedaya ngaturaken sugeng siang mugi-mugi diturut bahagian prasaja kaliyan menika kula mriki pambiyan campur ten kalista badhe nderek dumateng kula mbok bilih ngadhek kirangan sakalapanan kula sak kru campur sarnya kalian tertaman nyun agung yang pangaksama ingkang agung mugi-mugi dicara pahargan perjalanan kula para madya mantos wisana lekas ngantos pungkas awal hingga akhir tansah manggih rahayu kawilujengan tirbena kalis ing rubedalan sambikala cinakna suka ing basuki tansah manggih rahayu sebagaimana lenggah pertama sedang ngaturaken sugeng lenggahan kanthi mardu-mardikaning pegalih kula sulih sarira dumatengipun Bapak ingkang kinurmatan nggih panjenenganipun Bapak Mariono Mewah Ibu Sutarmi ngaturaken sugeng lenggah mbok bilih paring lelenggahan sodaharan sahunjukan saha panggenan kirang mriranani dumateng sedaya kula ing mriki sulih sarya dumatengipun Bapak Mariono Mewah Ibu Sutarmi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nggih, menika sampun kula hambuka sareng-sareng kula nyuwun donganipun bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi adicara pahargan prasaja para madya ngantos wusana tansah manggih rahayu kawijengan sesarengan campur sarenya kali teman kerja sareng menika video syuting Tresno Production ingkang mijil wonten Jalan Muhammad Jupri ingkang dipun pakarsani panjenenganipun kadang kula nem Dimas Sutresno gambare bening regane miring sugeng rawuh Bapak Haji Suwarno ingkang sampun rawuh ngaturaken sugeng rawuh kalau akan sugeng lelenggahan Bapak nggih matur sembah nurun nggih kula aturi swanten menika pepeling menika panjenenganipun nggih matur sembah nuwun
Nggih Bapak Haji Suwarno ngaturaken sugeng lawuh lan ugi Bapak Sulis Bapak Muryono ugi sampun katuran sowan nggih monggo mangga nggih menika Bapak Haji Suwarno badhe mriki monggo sareng pepeling rumiyin monggo dipun gawengaken monggo ayo pepeling Mas Gondrong monggo Bapak Haji aku ngrenek pepundhenku iki nang ati rasaku ayem menika seni budaya monggo dilestarikanipun Bapak Haji nggih alhamdulillah senadyan adoh-adoh ya ning gowa saged kersa rawuh menika paring donga berkah so pangestu dhumateng penganten kekalih mugi-mugi sakmangke donga panjenenganipun Bapak Haji manjur dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan ugi dipun cepet paringi momongan putra putri ingkang saleh utawi salehah amin amin ya rabbal alamin semoga Pak Haji ayo arepku berdiri semua pepeling kalih Bapak Haji kabeh supaya padha eling pandu bariki manis ya Bapak Yatno nggih laturi ngaturaken sugeng rawuh Patno nggih menika sembah matur sembah nuwun nggih iya Yeah.
Iya, terima kasih kepada Bapak Haji Suwarno sampun kersa dina swanten matur sembah nuwun. Iya, langsung saja kita undang dengan hormat yaitu saudara kita. Sebelum menyanyi jangan pulang dulu. Yang kami hormati Bapak Dr. Rinaldi dan nanti sama Mas Aran itu sarjana apoteker. Mohon izin dulu Bapak Dr. Rinaldi dipersembahkan untuk menyumbangkan suara emasnya untuk maju ke depan sebelum beliau menyanyi atau menghibur kepada tamu hadirin semuanya. Yang terhormat kita undang beliau untuk berkenan hadir. Iya Bang, makasih. Iya mohon izin Bang, apa lagunya Bang? Iya ini untuk memberikan acara ini. Lagu apa bisa Bang? Lagu Bugis, lagu Sunda, lagu Barat, lagu nasional. Oh lagu Indo. Kasih Putih. Coba dilihat dulu di YouTube Mas Gondrong dan apa? Yang Mas Aran yang mana ini? Oh iya siap, yang Mas Aran nanti lagunya apa? Mundet Janji, oh lagu Jawa. Oh iya, Bapak Dokter dulu ya. Bapak Dokter Rinaldi dipersilakan, terima kasih tentunya sudah berkenan hadir untuk menyumbangkan biar beberapa buah lagu tidak apa-apa untuk menghibur kedua mempelai. Semoga insya Allah menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, waroknya dan berbahagia dunia dan akhirat. Amin. Iya. Dan cepat diberi momongan. Semoga untuk menjalin meneruskan orang tuanya jadi anak soleh dan solehah, berguna bagi nusa dan bangsa dan agama dan taat kepada kedua orang tua. Amin. Ditemani artis Kunda Bang, ditemani artis Kunda. Oh sendiri solo aja sendiri. Iya. Ini artis-artis gue ini siap untuk menemani Anda di lokasi ini. Yang mau jangan izin di sini supaya nanti gambarnya biar sampai diabadikan nanti sampai di Kalimantan. Tentunya terima kasih keluarga besar yang sudah hadir dari Kalimantan, luar biasa untuk antusias untuk memberi doa berkah dan restu. Amin. Congratulations buat Kak Yosi dan Kak Yanto. Terdalam yang pernah ku rasa, hasratku hanyalah untukmu, terukir manis dalam renunganku. Jiwaku menyatu, biarkanlah ku rasakan hangatnya sentuhan kasihmu. Bawa daku, penuhiku, berilah diriku kasih putih di hatiku. Ku curahkan
hanyutkan daku dalam air itu, kau bawa selamanya di hati. Biarkanlah ku rasakan hangatnya sentuhan kasih-Mu, bawa daku penuhiku, berilah diriku kasih putih di hatiku. Padaku penuhiku, biarkanlah ku rasakan hangatnya sentuhan kasih-Mu, padaku penuhiku, berilah diriku kasih putih. Biarkanlah ku rasakan hangatnya sentuhan kasih-Mu, padaku penuhiku, berilah diriku kasih putih di hatiku. Biarkanlah ku rasakan hangatnya sentuhan kasih-Mu, padaku penuhiku, berilah diriku kasih putih di hatiku. Terima kasih. Oke, luar biasa Bang Dr. Rinaldi, Mas tambah lagi? Apa lagi? Ya. Nanti Mas Aran sabar dulu ya. Ini juga sarjana apoteker. Siapa yang pengen obat nanti pesan sama beliau. Tentunya tahu semua. Oh gantian dulu ya, izin mari Bang. Bang Aran ya gantian. Terima kasih Bang Rinaldi ya sudah berkenan, ada luar biasa. Jauh tangan dulu ya, semoga sehat selalu bosku ya. Terima kasih. Dan tentunya terima kasih kepada Bapak, Ibu serta tamu hadirin semua yang sudah mengucapkan selamat kedua mempelai, semoga berbahagia sepanjang masa ya. Akan mengarungi kehidupan mahligai rumah tangga yang senantiasa, yaitu semoga menjadi keluarga yang kokoh, kukuh, bengkuh, bakuh, ora gampang kena kesempyo ing aradan ya, pondasinya kuat menghadapi segala rintangan. Nyono medhot janji. Mau perlu duet atau sendiri Bang Jen? Bang Aran ya kalau mau ditemani bunyi. Ya, lagu ini saya persembahkan buat sahabat saya Yosi Anjas Ningrum, dan sebelumnya saya ingin ucapkan selamat sampai di tahap ini untuk sahabat saya. Banyak cerita dari mungkin sebelumnya sampai pada tahap ini, dan mudah-mudahan saya selalu berdoa Yosi selalu diberikan yang terbaik. Amin. Selalu menjadi istri dan ibu yang lebih baik lagi nanti ke depannya. Dan bisa membina keluarga yang sakinah, mawadah serta warohmah. Amin ya robbal alamin. Amin ya robbal alamin. Satu lagu Kartonyono Medot Janji untuk Yosi Anjas Ningrum dan Abang Yanto.
bersama campur serinya Indonesia. Yuk Galista. Didukung oleh video setting Tris Video Entertainment. Bapak Nuryanto, selamat datang bosku. Alhamdulillah ketua KPJ di Korwil Daya dan Ibu Karti dan Bapak Wiono Gembong. Sambat belas raono perhatian, ku butuh hatimu, ku butuh awakmu, kau kebangetan loro ati iki ambarno karo tanggul latihan sone wes sone gantimu wes kajo aku kok kebangetan wes tau jauh biyen aku cepetan suwe-suwe wedan nuruti kekarepanmu sasonyo bubrah biyen wis tau wanti-wanti ojo ngasih lali tapi kenyataannya ku nuruti angan-anganmu sakabehane wis tak turuti tapi malah menjadi budal malah tak dudui kawane metu kono belok kiri lurus wae rasa sampeyan aku cepetan suwe-suwe wegan nuruti kekarepanmu sasonyo bebrah yen wis tau wanti-wanti ojo ngasih lali tapi kenyataannya pergi Luar biasa Mas Aren, sarjana apoteker. Mau nambah lagi bosku? Udah cukup, terima kasih alias thank you very much ya.
lagu tadi buat kedua mempelai adik kita Yosi dan adik kita Rahmat. Ya, itu luar biasa. Masih ada tadi Mas Pandu. Mana Mas Pandu? Dan juga selamat datang Mas Nuryanto selaku ketua KPJ di Korwil Kota Daya. Dan Mas Wiono Kipok tentunya selamat datang ketua KPJ juga dari Korwil Wajo. Dipersilakan untuk maju ke depan dulu, bosku. Karena beliau Bapak Kumis, Bapak Nuryanto lagi makan, saya undang dulu Bapak Wiono Kipok, ketua dari paguyuban KPJ Sulsel Sulawesi Selatan di Kota Makassar. Tentunya mohon izin, mohon dengan hormat untuk dipersilahkan maju ke depan. Nimbali atur dua temanipun kadang konem Dimas Wiono Kipok, monggo laturi. Aturke dhumateng Mas Pandu menika manis diaturke nek nembe dahar. Monggo diajeng Roro Ayu Eka jumeneng Nduk Cahayu, artisnya handal di campur sarinya Indonesia Nyokalista Entertainment, kerja bareng bersama video syuting Tresno Production, gambarnya bening, regane miring, warnanya cerah, harganya murah. Ini pimpinannya Bapak Sutresno, yaitu bertempat atau di kediaman Jalan Muhammad Jupri, Lorong Kamboja. Nomor berapa Mas Tresno rumahnya? 19, nomor yang handal pakai QQ9. Manis. Manis IJ6 kok kupingnya budek to Mbak Eka. Wong ayu-ayu kok kupingnya wis konslet piye. Manis jare dumes. Nggih. Sugeng rawuh Mas. Nggih, sugeng rawuh daya mawon nggih Mas Mus. Monggo. Mas Man, monggo sugeng rawuh. Ayo manis. Yo. Manis, tambah manis, yen ora seneng lamis, yen mesem manis ngumpuli madu, saya bisa rontoke jantung.
mendem ya Mbak Eka. Bang Emon, bosku. Setengah mati aku naksir kowe Mas neng Surabaya aku ngerti sampean senange godhong diiris-iris aduh dek gulane Jawa kowe cah manis dasare prasojo yo Lidra mas tidak bertulang pandai bersilat kowe watake wong lanang Oke, selamat datang. Mohon izin Bapak dan Ramil beserta Ibunda dan Ramil di wilayah Kota Makassar di Pongtiko. Mohon izin Pak Bayu. Mohon izin habis ini menyumbang lagu langsung. Silakan Ibu dan Ramil Bapak Mayor Rohmat Agus Hidayat. Selamat datang. Manis nduk kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mes Mas Joko manis sing nguntuli madu kaya bisa ngerontoke jantungku Mbak Eka setengah mati aku naksir kowe pasar turimas neng Surabaya aku ngerti sampean senange godhong diiris-iris aduh gulane Jawa kowe cah manis dasare prasojo memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat kowe watake wong lanang matur sembah nuwun nggih matur sembah nuwun niki minangkani pamundhut saking kadang kula nem Dimas Pandu Winoto menika ingkang mapan ugi mijil wonten Jalan Kandiak Lorong Ampat menika menduda sementara ya Mas Pandu matur sembah nuwun ingkang paring rezeki langsung saja kita undang dengan hormat ya itu Bapak Nuryanto Bapak Kumis selaku Ketua KPJS di Korwil Dayak dipersilakan. Mbak Tari duet dengan Mas Biono habis ini ya. Selamat datang adikku, Dek Tari.
Nanti habis ini Dek tari dengan Mas Piyono Kipuk. Ije, matur sembah Duet. nuwun Bang Jo. Cek. Ayo aja suwe-suwe. Aku nek njaluk lagu sing rada suwe-suwe ngono ben ora jenu. Lagune sing apik. Ayo buke dikancani kene. Buke monggo Bu Karti. Nggih. Mbak Umi, bosku, Mas Marimin, makasih. Mas Margono yang punya gilingan penampu daging ayam broiler. Oke bosku. Tak sawang kae saka kadoan nyangking bongkor tindak lan payungan nate tabungan atiku wong ayu sawangen ragaku iki rino wengi sliramu raridu ati wong ayu sigaren dadaku iki tresnaku mung nyawiji bongkor tindak lan payungan sapa kae sajake nate tabungan atiku dadi kasmaran
sawangen ragaku iki rino wangi sliramu ngreridu ati wong ayu sigaren dadaku iki tresnaku amung nyawiji lanjut kalulut Mas. Yo nanging malah gawe bingung sejauh kenyopinile bebasan orang luntur ketresnaku wong ayu kecuting mundu senajan agawe linu tak rasa sepeting madu yonde woe mauni tak rasa gen sing jawi abunga susah tak lakoni suryane nanging malah gawe bingung sejauh kenyopinile bebasan orang luntur ketresnaku Nanging
sepeting madu yode wae mauni tak rasa gendhi sing cawi abunga susah tak lakoni matur sembah nuwun Bagjo. Nggih matur sembah nuwun Bapak Kumis, Bapak Nuryanto. Sampun dana swanten kanthi lulus raharja lancar amin paringi. Terima kasih 200.000 sawarannya lemah-lemah teles sing kuasa sing bales. Langsung saja kita undang yaitu Mas Wiono Kipok duet maut dengan Mbak Tariri dipersilakan. Nggih ngaturaken sugeng rawuh Bapak Suarsono nggih. Menika selaku Ketua Paguyuban Marga Utama ngaturaken sugeng rawuh nggih. Siap-siap niki Mas Pur nggih.
kusuma ora krasa apa pancen tega kok balong janur paring usada Mas Karjo mantap. Yo. New Alesta campur sarinya Indonesia. Oke, terima kasih sudah datang kepada Aremania dan Aremanita. Selamat paguyuban dari Arema. Ya, langsung saja mau menyanyi grupnya Arema. Oh, makan dulu habis ini ya. Habis ini untuk mewakili dari Arema Malang. Ya, dipersilahkan dulu mencicipi hidangan. Langsung saja kita undang Mas Pur. Dipersilahkan. Pak Nur juga saya undang sebentar, sabar dulu. Katresnan Sejati. Ya. Tadi kebetulan ada request Katresnan Sejati. Oh, ya, diwakili oleh Mas Pur dan artis kita. Ya. Terima kasih. Ya Ibu, terima kasih atas kehadirannya. Alhamdulillah, semoga menjadi amal kebaikan untuk para bapak ibu. Ibu Lasmi, bosku. Wah, kerudungnya ganti lagi, kemarin pink, sekarang kuning. Oke. Apoy. Acoy. Ayo Mbak Erika ditemani sama Mas Pur, duet maut.
kita goyang kembali bareng si centilnya Indonesia. Lagu ini saya tujukan pada kedua mempelai. Semoga kedua mempelai sakinah mawaddah warahmah. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ayi kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulaning mohon izin atas ini Bapak Dan Ramil dan Ibunda Anak kekesing ati iki pepujan ati neng ngendi yo wong manis kang tak anti-anti. Ya masih bersama. Selamat datang kepada Bapak Pimpinan, Bapak Perwira Tinggi, Bapak Kapten Paryono. Terima kasih atas kehadirannya yang sudah hadir memberi ucapan selamat kepada kedua mempelai. Wong bagus aja sira ya. Mbak Noni. Halo. Bapak Ketua KPBJ, Bapak Suretno, dan Ibu Nining, mana Bapak Ketua? Selamat datang Ibu Nining. Mbak Nining jangan digombek. Saya sedang digombek dengan Ibu Nining, tapi tidak apa-apa. Tetap teman sejati. Ya. Tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada sing ati iki pepujan ati neng endi wong manis kang tak anti-anti. Wong bagus aja sira
Tresnan sejati. Langsung saja kita undang mohon izin dengan hormat Bapak dan Ramil Buntoala, Bapak Mayor Rahmat Agus Hidayat untuk mewakili paguyuban Arema Nia. Semuanya dipersilakan untuk berjoget ria. Ayo Ibu Negara mohon izin Ibu Upi. Sare mohon izin Bapak Pimpinan. Nanti ini Bapak Mariono. Halo Ibu Sulami. Selamat datang bosku Bapak Margono yang punya broiler. Iya di Panampu mohon izin dipersilakan. Habis ini Bapak Mariono siap-siap. Iya semua Aremania dipersilahkan. Oke, yang mau menyebarkan lagu dipersilahkan. Semuanya. Ibu, di sini minta lagu apa? Ibu-ibu, bosku. Apa? Oh, jaluk lagu Ngudang Anak. Iya. Oke. Itu aja lagunya apa, bosku? Sembarang. Apa? Ngidam Anak. Oh ngudangan. Tak kira ngidam anak. Ibu Nining, bosku, selamat datang cantik. Ini cantik luar dalam. Dalam hati dia baik hati. Mana suami tak dok? Oh ada tamunya. Iya ndak apa-apa. Selamat mencicipi hidangan cantik. Iya. Mbak Meni. Apa? Ayo Pak izin Ibu, mana? Lagunya apa Ibu Ubi? Iya, lagu spesial buat mohon izin Bapak Komandan. Ada Ibu Ketum di sana disalami dulu. Oh iya, nggak tahu itu tamu yang terhormat itu. Orangnya orang cantik semua luar biasa. Ini kalau punya tentara dan Ramil seperti ini aman terus. Nah, ya, oke. Goyang kembali bareng si centilnya Indonesia.
Ya, mau izin ibu tambah lagi ibu negara. Iya, apa lagunya? Jogja Istimewa. Salam mohon izin ada Ibu Nining di sana Ibu. Oh iya, selamat datang untuk Mbak Nining. Iya, Mbak Nining. Maaf nggak kelihatan Mbak Nining. Iya, enggak kelihatan. Sini dong Mbak Nining. Temani Ibu dong. Tolong di foto atau di video dong. Iya. Untuk dokumen. Selamat juga untuk anak-anak Iya, berdua. selamat datang. Selamat untuk kedua mempelai. Mana Aremania yang mewakili dipersilahkan maju. Aremania lagunya apa bosku? Yo, asik. Silakan kepada keluarga Arema yang akan foto bersama. Disilakan. Ayo Buma, berdiri ditemani Ibu. Semua berdiri. Artisku ditemani Ibu. Disambut. Semua, Mbak Asri. Ya foto-foto keluarga. Dipersilakan. Yo. Lombe kembang, tahu, rasane koyo lombe susu. Rasa mecucu, tresno kuro kowe ra bakal tak madu. Punya tenan rasane, wong kang lagi karo.
Ya sebelum Mas Kecil kita undang, mohon izin Bapak pimpinan dari 08 Bapak Perwira Tinggi, Bapak Kapten Bapak Sambo, dipersilahkan. Bapak Paryono, mohon izin. Habis ini Mas Kecil, Mas Cilik, ya siap-siap lagunya Udang Anak. Ada ibu-ibu minta lagu Udang Anak dan lagu Jambu Alas. Tak undi wa ayu badhe tidak undi
yen purun enggal rencangi katakan ngomong mangke kula pijeti ayo Pak Sambo ampun gelo Pak sampean ampun kuciwa kula randa anyaran ditinggal Awan-awan lunga blonjo ning pasar pae. Awan blonjo kang aneng Semarang Mas toko gelang nopo anting-anting josu melang biar janda tahan banting. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mungkal yen aku tandang marah. Prajuritku kalap dadi wanita Tobat kowe wanita kemaran. Apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu penging Prabu Marwaya. Aku duwe adi setipun dewasa. Roro jonggrang manut sasar bondo karo. Joko Bandung aku terbit tekono nganti sewu sawangi kudu dadi Iya jonggrang bandalo kota.
kowe pancen ayu tenang ora vokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritku kalah perang mula kowe bisa. Ya juga selamat datang dari Paguyuban Lamongan. Nanti kita undang Mas Ajit. Ini Bapak sambut dulu. Terima kasih. Nanti Mas Soleh minta luka hati, luka diri. Nanti mati
Upomo sliramu sekar melatih aku kumbangi tanggane. Upomo sliramu marti awong maneh aku gak bakal lewat. Dari Mbak Meni sudah kita hadirkan Mbak Meni. Terima kasih bosku Mbak Meni. Iya, amanah. Oh tidak, ya. Ayo lanjut. Ayo yang mau berjoget semua. Hei. Uye, uye. Di belakang ke sini. Hei, hei, hei. Hei, ngomong ya aku ya. Hei, hei. Hei Pak Agus. Hei. Pak Agus. Ibu dan Ramel. Hei. Ku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat, hangat kuku. Rindu tanpa bisa. Bila baru hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan dan bagi-bagi. Cukup kamu saja dan di hati. Aku tetap setia, sampai mati. Mbak Nineng di belakang sini. Aku hanya kamu. Yang kamu. Cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat, hangat aku. Asik. Loh, udah moro kabeh iki ya, Wi. La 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 la. Wes wes. Moro. Makasih Mbak Nineng. Semoga rezekinya tambah sehat selalu. Aku bersolat hanya untuk aku, untuk aku. Dari rambutku sampai ujung kaki. Semua ini hanyalah kulit dan jantung milikmu, lahir dan batin cintaku padamu. Yo, cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat, hangat kuku. Asik. Kita joget asal rame-rame yo. Tangan di atas. Tangan di atas semua. Asik. Apoy. Untuk
Ya untuk menghormati dari Lamongan apalagi lagunya. Apa judulnya? Saya kasih buat warga Lamongan. Megilan. Apa bosku? Enggak apa-apa nyanyi lagi ayo. Merah jambu. Merah jambu lagi spesial buat Adri Lamongan Megilan. Pasukan joget di sini. Lagu lagunya Merah Jambu. Mana? Lagi ayo maju semua. Merah Jambu lagi. Pasukan dari Lamongan Nia. Pasukan juga tetap artisku berdiri mau disawer. Nanti Pak Sambo nyanyi lagi. Wanna baby put the jolt. Special remix from DJ. Oh pasukan Banyuwangi. Oh gerajakan Banyuwangi sebentar. Abis ini gerajakan Banyuwangi. Lagunya apa ini? Oke, you ready? Hey, hey. Gerajakan Banyuwangi, monggo. Wanna baby put the jolt.
jambu. Ayo, sapa ki? Merah jambu. Oh, iki lagi booming merah jambu iki. Lagi terkenal iki. Ah, duet karo Bu Sawi. Sing duwe borong semok sa Indonesia, bro. Well, baby, put the joint. Cintaku mana kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat tubuh. Lihat pohon pisang, bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja yang di tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat tubuh. Kita joget asal oleh rame-rame yo. Aku bertanda-tanda untuk kamu, aku berserah hanya untuk kamu, untuk kamu. Dari rambutku, aku bersolek hanya untuk kamu, untuk kamu. Dari rambutku sampai ujung kaki, semua ini hanyalah milikku, oh milikku. Kulit dan jantung milikmu, lahir dan batin cintaku padamu. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat tubuh. Bojo loro ae, rame. Iya Bojo Loro. Sebelum Wabilisius yang punya hajat, lagunya Ayang dan juga Luka Hati Luka Diri, ini Bojo Loro. Oke bro. Pak Sapril. Pasukan joget. Pak Sapril. Maka habis ini lagu Ayang-Ayang dan juga Luka Hati Luka Diri. Sabarnya 100.000. Oke bro.
Oke, lagunya request tadi Luka Hati, Luka Diri, request dari Mas Solet. Ya, tetap lanjut acara ya. Ayo, artis Mbak Eka Sanjaya Lopez. Iya, ini masih di acara di sini. Ya nanti kalau selesai kita umumkan. Luka Hati, Luka Diri. Ya, yang mewakili silakan. Yang punya hajatan mobil khusus lagunya nanti ayang-ayang. Masih bersama campur Serenyul. Kalista Entertainment didukung kerja bareng bersama video syuting Trisno Production. Luka Hati, Luka Diri. Baik Kasan Jelobes dipersilakan. Oke, terima kasih tentunya kepada Bapak Ibu hadirin. Nanti kalau pulang berhati-hati di jalan karena ini musimnya musim angin hujan dan jalannya licin. Yang penting kita berhati-hati di jalan. Jangan lupa berdoa Bismillahirrahmanirrahim, menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Oke. Mbak Eka Sanjaya Lopez, yo. Cek. Kesi. Apa sayang? Aku tak mungkin melupakanmu. Tapi aku butuh uang. Butuh uang berapa? Tarik mas, yo. Ayo. Kasih tak akan pernah berubah walau engkau begitu mudah mengkhianati cintaku. Jadi
terbangan luka hati, luka diri, kemana aku bawa pergi. Bawakanlah kasih, aku tiada berdaya. Cintaku padamu kasih tak akan pernah berubah. Biarlah aku tetap sendiri. Oke, terima kasih. Request dari Mas Solet DKK dan kawan-kawan. Langsung saja kita undang Mas Kecil, Mas Cilik, lagunya ngundang anak sama anak Esopo. Dipersilahkan, disepot dulu. Oke, mana Mas Kecil, Mas Cilik tadi? Atau sudah pulang? Ini waktunya limitnya ditambah dari tuan rumah. Luar biasa, ditambah 2 jam. Pokoknya Kalista siap menghibur sampai tamunya habis. Mau dijin yang di sini? Mau menjawabkan lagu? Mas-masku di sini, monggo. Masek? Oh iki masek, monggo. Bosku gini, ayo. Ayo rasa isin-isin, ayo. Lagunya apa? Ya. Pokoknya digayeng ke. Oh, ini Mas Mariono iki, ayo. Lali janjine. Mbak Erika. Lalir janjine, monggo Mas Gondrong. Belum.
Solo, solo, solo. Ya, solo ya. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak. Kowe ngajak ning tawang mangu. Nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Menawan solo. SMS Lali janjine kandhane alesane makelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko Janjane kowe nanti salahku aja nyuwi nanti hatiku sunjana kowe kencang karo wanita liya terserah tunggal malih aja lunggose Mbak Rika. Habis ini Cak Win, ya langsung Cak Win dulu, tamu dulu. Dari Arema Malang, Cak Win, ya lali mau wis rampung tugasnya mong rawuh. Monggo Cak Win disebut. Monggo Cak Win ketua Arema Malang bosku, ketua masih muda, tetap semangat. Semoga Arema Malang makin depannya makin eksis, makin guyub rukun, makin sukses selalu, makin ngrembaka. Monggo. Cek, cek. Sang Dewi Masih bersama Campur Sari Yuda Lista Indonesia. Asik. Sang Dewi katon lam-lami hamba parmewangi semi arum kembange melati dasar wulane dadari wong ayu sedya rumangsa nolong sasat abyore kartika katya puspita ing nendra hanjang kepitresna
banget manis ning sinawang.
setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulami. Rasa kangen kang liputi bulan dadi saksi upayane datang bareng jani janji sapaya sapaya Ayo tresnamu kinarya tama susah jroning batenku. Senajan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senajan nyawa oncat saka raga wis tresno ra bisa dipisah. Bagus, monggo Bu. Siang pantoro ratri wong eling manis ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulami. Rasa kangen kang liputi bulan dadi saksi upayane datang bareng jani janji sapaya mukti sapaya Ayo tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku. Senajan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal sirna. Senajan nyawa oncat saka raga wis tresno ra bisa dipisah. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Matur nuwun.
Ayo Pak Nur kandas dulu, habis itu Bu Negara ini ya apa izin. Tapi duduk sebentar, ada sudah maju nggih. Monggo Mbak Nur kandas. Cintanya kandas sampai di sini. Inilah bukan artis tapi suaranya mengalahkan artis saya. Gaduk. Iya. Lagunya Rumah Irama tahun 1978. Ini lagu kenangan manis buat Mbak Nur. Semoga cintanya tidak kandas. Cinta dan kerinduan takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, akan aku mengingkari janjimu. Say. Saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjimu. Oke Ibu Herman. Hey. Mana Mas Herman, Mbak? Mas Herman mana? Suruh ke sini dong. Dari waktu ke waktu ku cari, bila putus asa diri ini. Dan betapa ku sesali semua terjadi. Kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Betapa aku sesali yang telah terjadi. Kekasih yang paling ku cintai kini terluka.
Monggo izin Ibu Negara dipersilahkan. Ini sudah Mbak mau nyumbang lagu? Nah, iya, monggo Ibu Negara mohon izin ditemani dengan bapaknya untuk menghibur kepada artis-artisku juga atau kepada dua mempelai. Nanti Ibu lagunya Ayang-Ayang tadi belum dikasih. Ya, lupa tadi banyaknya orang request. Monggo izin Ibu Negara. Lagunya apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang lain dulu yang barang apa? Allahu Akbar, Allah. Apa lagunya Bu? Sinarengan, sinarengan. Oh, sinarengan. Kedaden tenan duwe omah sing rapen. Kebakat tresnan, kebakasian sayang. Ono gentene gentene
entek tetes embun sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenang aku teko tuwa bebarengan terus Ya artisku diminta foto-foto keluarga bersama kedua mempelai. Semoga nanti foto akan berkah dan barokah akan diabadikan bersama video syuting atau foto Tresno Production tentunya. Dan ini mungkin masih ada berapa buah lagu lagi baru istirahat atau sudah? Ya, dengan lagu yang terakhir lagunya apa baru ditutup sambil berfoto-foto lagu yang enak. Ya, sambil nyanyi kenangan yang terindah. Lagu piano. Oh ya piano. Temanten dari Kalimantan. Lagu piano. Ya.
Iya. Lagunya piano dari lagu Kalimantan. Baru ayang-ayang baru ditutup pulang. Marilah pulang. Dan nanti malam ada kegiatan dari KKJ Ajago di rumahnya almarhum Bapak Haji Us besok, iya. Suwarno. Cek. Semoga almarhum diterima insya Allah. Lagu terakhir ya. Lagu terakhir. Surga tempatnya. Lagu terakhir. Baru pulang. Lagunya apa? Piano request dari Kalimantan. Request dari adiknya di Kalimantan. Lagu ini lagu kenangan masa lalu waktu masih kuliah. Yang mana Apa namanya? yang mana mengikuti salah tubuh Pak Guru yang ini ku sudah tahu. Sekarang diberi pelajaran lain. memang kau muridku yang nomor satu, yang ku sayangi selama hidupku. Piano, mari main piano. Asik. Hey, lagu yang terakhir. Semoga semuanya kru musik New Kalista dimanapun berada diberi kesehatan, diberi umur panjang, diberi murah rezeki, dan dimudahkan segala urusannya. Not ini apa namanya? Yang mana? Pak Guru. Iya. Not ini apa namanya? Yang mana? Mitutu solo tuwi. Pak Guru yang ini ku sudah tahu. Masa? Sekarang
satu yang ku sayangi selama hidupku. Piano mari main piano, piano mari main piano. Oke, terima kasih. Berakhirnya lagu piano kita akhiri dulu pertemuan kita. Mau disiarkan dulu, monggo. Ya, kita akhiri dulu pertemuan kita. Saya mengucapkan terima kasih tentunya kepada keluarga besar Bapak Mariono Miwah Ibu Sutarmi. Saya terima kasih yang sebesar-besarnya telah diundang untuk menghibur kepada tamu hadirin semua. Apabila ada kekurangan atau kesalahan saya selaku pimpinan campur Sarinyo Kalista, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita akhiri dulu. Billahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.